Tepuk tangannya untuk kocok-kocok campur sari malam hari ini yang luar biasa. Alhamdulillah. Mas Jo, ya tidak dinyana-nyanya, tidak dingira Mas Jo. Jangan awake sosuan kaya bengi iki alhamdulillah. Ya. Tepuk tangan untuk PPDW malam hari ini. Jos tenan. Paguyuban pemuda Dusun Wonorejo ki jan kompak Mas. Hebat. Tenang. Aku ki main ki nyambut gawe meh 30 tahun. Nggih. Lagi bengi iki Pripun? main ning Wonorejo. Pripun? Dekorasine istimewa, pemudane hebat iki lagi bengi iki. Pemudanya hebat, dekorasinya istimewa ki piye? Main iki campur sari diwehi dekorasi kaya alas iki jan ade iki. Kok dekorasi dihiasi alas pancen iki yo ning tengah tegalan. Lambemu. Duduk dekorasi lho. Duduk. Tak kira lek dekorasi. Sampai ki gak ngerti tujuane pemuda, kanca-kanca pemuda itu kenapa dikek tegalan. Ya apa? Sing lanang-lanang ki nek nguyuh ben cepet ngono lho. Arek ning kono tur ngono lak selesai kok. Kono. Tapi sebelumnya kita mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kanthi semangat panjenengan jawab salam kula dongake, jawab salam panjenengan dipun catet ngamal jariah panjenengan kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin amin. Sing jawabe banter kula dongake sedaya napi barokah. Amin. Sedaya napi sehat, sedaya napi rejeki. Insyaallah uripe bermanfaat, awake sehat, saya kabeh diangkat derajatipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Acarane 17-an penonton kok ora ini digawe abang kabeh ini ngopo? Oh krono lampu. Lampune dipatake rono e. Alhamdulillah Mas Jo. Ya. Tidak mengurangi rasa hormat. Aku iki Agem sedaya sesepuh bini sepuh para alim ulama jajaran kepemerintahan desa mlenggahipun wonten ing dusun boten saged kasebat setunggal mboko setunggal tapi yang jelas malam hari ini Wonorejo istimewa. Tepuk tangan untuk Wonorejo. Nih. Jajali tok. Ya. Penonton lenggahe sok kaya ngene iki ming sayang sitok. penonton nih apik? Pripun? Ndek. Nggih. Dur. Dhuwur. Kayak wong delok bal-balan. Lah wong kepiye-kepiye iki padha seneng. Kayak iki panggunge. Nggih. Iki ya digawe totok miring lho. Iya bener. Iki mah aku kudu geblak rono iki. Lah ya muga-muga sosok meneh awake dhewe sosokan mriki digelar ana papan panggonan sing insyaallah luwih bawira. Iki paling ombo yo kene iki. Apa iya? Iya. Dusun Wonorejo paling ombo iki. Sok ben ka awake dhewe iki maine ning Ndurpe Jati. Lah ngopo kok Ndurpe Jati? Glantung lah desa ben iki. Rumangsamu lho. Ning lak ya melu seneng Yo kok. seneng wong ditanggap kok. Bukan karena ditanggap pemudane wiwit saka ngarep dipapak nganti dijak mriki. Pemuda awake dhewe nyanyi kok kono to. Nggih. Melaku dikawal pemuda akeh. Alhamdulillah. Sing roh dagelan, sing ra roh kok copet kecekel. Dadi Aku ya seneng kok. aku Tapi salut saya dengan pemuda-pemuda Ya, ya. Dusun Wonorejo. tenang. Mereka atau beliau-beliau yang membawa baju yang identik dengan warna merah. Ini pemberani. Ya. Merah itu pemberani. Dadi ngene iki melu seneng nek sing lanang-lanang gagahno apik. Kemo enek sing wedok telu. Ning ngarep kae to Mas Produk. Kowe iki gandengamu iki dudu topak. Kowe nggih aku wong nyambut gawe to, Pak? Modelmu ben kesoting napa? Gaya. Ngambut gawe lagi munggah mbok yo ben kaya sapi mbok combor. Bocah ki nek rung sehat ngono kuwi. Omong kondi monjel. Mbuh. Kene iki hebat, agemane kompak merah semua. Ya. Merah itu pemberani. Ya. Tegese apa? Muga-muga masyarakat Wonorejo, pemuda Wonorejo berani untuk melangkah. Piye? Ya apa? Enggak suwadek kan. Ngomongno kae. Ruang ngono aja munggah sik. Malah bingung aku. Disiki. Nyapa? Engko ora oleh mulih Lah terus, karo cah-cah dicepaki panganan enak apa kuwi? Entung Jati. Matane lho. Tak omongi. Dagelan kon mangan tong jati. Iki tak omongi aku moh aku. Lah ngopo? Aku ndek iki pas main ning Ngawi, Terus? mangan Entung Jati bengi, isu tak tokni kupu-kupu.
Lah iki ora ndelok kok lambemu kok. Aku ngomong iki seneng. Seneng ho, aja meneh kok kowe ati bengi iki ya seneng. Piye? Ketemu pacarku Sinten? welas. Wah, Welas apa tuh? dandan wae welas kok. Lah kok tibake pacarku to iki aku. Wonge dhuwur. Langsing Dengkulmu kiper kuwi. Wong modele wonge kaya benik tek ya ngono iso. Langsing. Wonge iki lho nek kono mung foto wae. Lah gandeng fotone ra nutut ya aku madakne wong ngene. Lah wonge saking endeke to. Malah welas ki malah apik numpak bis bayar separo lho kuwi. Aku kok gumun mbek welas yo. Barang foto karo awake dhewe ning tengah-tengah. Wonge cilik lho. Malah kaya awake dhewe malah kaya sales tremos. Sing penting sehat. Sehat. Dandane mau kalah karo cah nom-nom wis macak nggih klambi sing enek bling-blinge. Terus Ayu. kowe ora ngerti malah klambine iki kayak penyanyi jelirit kene tok kuwi. Kowe ora medeni to kowe. Mula sing penting awake dhewe seneng. Kita harus bangga. Bangga. Karena malam hari ini PPDW menggelar satu pagelaran yang spektakuler dengan memperingati HUT. Ya. Kamu kan harus tahu sebagai putra bangsa Indonesia harus paham dengan apa arti dari HUT. Tahu. Apa itu? Tulisan. Loh. HUT iki lho sing diomongke ibu. Singkatan. Loh. Singkatan. HUT. Iya, HUT itu apa? Tulisan. Iya, tulisannya piye? HUT. Bacaannya itu loh. Hut. Ngerti hut ki apa? Tulisane budek aja lho iki. Iya tulisane piye? Lah ya tulisane iki HUT. Nek diwaca Hut. hut kuwi lho apa? Singkatan kok pekok. Ngerti nek hut ki singkatan. Lah iya kok ngengkel iki. Maksudnya diterjemahkan hut itu apa? Hut ki tulisan kok ngengkel iki. Tulisane HUT. nek diwaca. Hut. Ora kok tulisan ora kok diwaca. Perpanjangannya hut iki lho. Hut. Kowe ketularan welas kok malah ya. Ora cerdas belas kok. Hut kuwi hari ulang tahun. Oke. Aku kok kene mlaku rono wabot men to. Ono. Hut ki hari ulang tahun. Oke, berarti mudah-mudahan hari di ulang tahun yang keberapa saya tidak tahu, mudah-mudahan hari menjadi anak generasi bangsa. Cangkeme. Kok hari barang ki hari sinten? Sing ulang tahun lho. Loh. Ini malam tuh acaranya hari ulang tahun. Lah iya, muga-muga ki hari panjang umur, akeh rezekine, sehat dan menjadi generasi bangsa yang berguna. Wah, jangan jebles lho condongmu ki. Kuwi apa jenenge iki? Kok hari sapa nek iki lho? Sing ulang tahun kuwi lho. Iki negarane awake dhewe lho, Mas. Jarimu hari. Saiki tak tekoni, Sabtu ulang tahun berarti ulang tahun sapa? Sabtu. Tirta ulang tahun sapa? Ulang tahun Tirta. Welas ulang tahun sapa? Masa welas ulang tahun? Ulang tahun. Welas ulang tahun sapa? Lah kuwi ra ketok tuwek belas lho. Ulang tahun sapa? Ulang tahun welas. Saya mau muni piye? Hari ulang tahun. Lah berarti sing ulang tahun sapa? Hari. Lah iya. Berarti kan ulang tahun hari begini. Lah hari kuwi bojone welas. Loro lho, Cuk. Kowe iki anger jebles kok contongmu ki lho. Wampleng. Hari ulang tahun ki tegese ambal warsa RI. Nah, ngono lho. ya kuwi. Jiwa nasionalis yang tinggi, Betul. jiwa pahlawan yang tinggi. Mula rawuhe para tamu ki wondene kaya penonton Tenan, sebagai Hebat. pahlawan. Aku seneng karo wong kene iki. Pripun? Sing wedok ketok ayu-ayu. Alhamdulillah. Nah, aku wit kokono komburine ya. Melaku ning arep sing wedok ketok ayu-ayu. Terus Sing lanang kok ireng-ireng aku. Sing ngapunten Pakde, kakang-kakangku, kowe ra sembrono. napa ta semono? Piyayi kene iki pekerja keras ya Loh, wis lumrah. Justru aku ngomong wong lanang ireng ki apa? Wong lanang itu memperjuangkan semuanya bekerja isuk ngantek sore demi kecantikan seorang istri. Dadi non sewu, aja ndelok wong lanang sing ireng. Malah justru wong lanang sing ireng itu pengorbanannya demi kecantikan seorang istri. Loh, rungokno lho, Bos. Wong lanang ki ireng, wong wedok putih, ayu. Mergo wong lanang ki ngalah. Kalah opo? Kedelokan sing lanang ireng-ireng. Wong wedok delokan. Sok jilbabe lho apik-apik. Wong lanang titenono, sokoke siji mesti lepek mesti. Kuwi wong lanang mergo ngalah.
ngalahi wong lanang kuwi lak ora ngerti Loh. karepe wong wedok. Apa? Wong wedok ayu-ayu kuwi karepe tujuane apa? Lah, Tujuane apa? Mergo mbok wehi dhuwit, dudohke mergo dhek iso ngragati awake, dandan ayu ora kanggo wong liya, kecantikan seorang wanita diberikan kepada seorang suaminya. Omongi sapa tak tapakne lambene. Loh. Wong wedok iki mergo dandan ayu, mergo nek tontonan ngene iki. Jajal kok lek ning omah, engko mesti nggih daster jebol-jebol. Ya ora? Wong wedok iki dandan ayu mergo nek tontonan, mergo nek keramaian. Tapi lek ning omah, wong lanang ora tau didandani ayu. Kadang-kadang tangi turu lho blobok sing ngedal ning sabek. Wong lanang ki ape dhewe apa, he? Wong Mesake lho wong lanang kuwi. Iya. Ya ora? Mesake wong lanang. Arep- Kadang-kadang ki non sewu, enek pantun mengatakan dolanan bowling kena beling. Apa kuwi? Sing wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Ya ora? Kowe kok mojokke wong wedok. Ora mojokne, Lah, tapi rata seperti itu. Lah sing mbok rabi ki lanang apa wedok? Wedok, Menakne kowe apa ora? ora. Lah wong bojo ora menakne kowe iki terus piye jajal? Lah aku sing minane bojoku kok, bojoku tak ragati nyambut gawe tak nggo bojo kok. Apa wong lanang ki semena-mena njur menehi dhuwit terus wis marem ati. Ora semena-mena. Wong wedok kuwi diweno dhuwit ya Mas. Sedina 50 ya sik kurang. 100.000 kon dadekne 3 dina ya sik kurang. Tapi lek sing golek dhuwit wong lanang. Lho. Ya apa ora? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oh, ayo kowe. Ge iki lakon apa neh? Lah kowe sing mbok belani wong lanang. Iya lho. Lah rumangsamu sing ning ngarep ibu-ibu ra mbok belani apa? Lah nyapa? Lah ibu-ibu ki tumpah darahe kanggo anake perjuangane ngetokke ndasmu mbiyen. Kowe perjuangane sapa nek ora perjuangane seorang ibu? Nek kowe mbiyen ibumu ra ngeden apa mek metu sikilmu tok ngene? Ayo, Tapi lek sing ragati wong lanang. ora iso sing ngeden wong wedok iso. Sing ragati sapa? Sing ngeden wong wedok. Sing ragati. Wong lanang. Heh? Wong lanang. Ora diragati bidan segelem. Heh? Apa mbok pelotot dhewe kowe? Ayo. Ya ning wong wedok ki lak nggawa bayi mbiyen. Kowe ora ngerti rekasane suwene mbokmu nggawa kowe mbiyen pirang sasi jajal. 9 sasi 10 dina ki suwi Mas. Mengkurep ora iso. Lah lek suwi rekoso nyapa kok bolak-balik dilakoni. Ayo. Wong lanang lho sunat pisane kapok. Lah turne mbok pindho apa entek cures renek blunus ngono. Renek apa-apane. Wong wedok ki duwe nelongso lho, nggih mboten Bu. Isuk wis tangi, mesake. Kayak delok ibu-ibu lho. Umpama mbok weno dhuwit kowe njaluk sak njaluk mbok kon nyepakne. Dhuwit 50.000 njaluk mangan enak, turu penak. Sembarang kon nyepakne, nyumet kompor gas nek bledok dhisik sing keblodosan sapa nek ra wong wedok. Kowe mek turu tok matamu. Ora ngerti. Edo apa wedok? Edo apa wedok? Loh, malah akeh kowe pendungunge. Loh. Pokoke semangat apa Loh, mbok wong lanang-lanang. Tapi lek nggon nun sewu, gawe kompor gas sing nukokne gas apa? Wong lanang. Lah lek wong wedok apa saiki gelem cetik geni? Sing nukokne gas wong lanang rumah kamu. Tukur dhewe apa tukokne sing lanang? Krungu kupingmu. Hidup apa wedok? Hidup apa wedok? Halo, tuwek ritek ning pojok itu. Tuweken, ketuweken ya melu hidup. Sing arep hidupne sapa to ya? Kae anggotaku kae oke kek. Ayo. Hidup lanang. Hidup lanang. Apa kowe? Ayo le. Ora iso. Ayo. Ibu-ibu itu adalah pahlawan wanita tanpa Wong lanang iki yo tanda pahlawan, Tuan. Tuh, ibu-ibu diakui negara bahwa seorang wanita adalah tiang negara. Wong lanang yo diakui bahwasanya tiang jaler, Tuan. Ayo. Aning paling ora wong wedok pangapunten Mas. Yo. Kowe ndelok wong wedok ora mesake apa kowe? Isuk tangi subuh dhisik dhewe. Waktune turah sik umbah-umbah, isik olah-olah, ngeterke anak sekolah, sik nyambut gawe mulai bengi awake ya saya. Apa nek sing gelem perhatian, lagi lumah-lumah, sing lanange tangane wis grayah-grayah kok. Loh, Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? ketoke kulo digrayahi gak nggih. Loh, Hidup Pak Wedok. Hidup Pak Wedok. Modar aku iki bakul sompil barang melu ngene lho kae. Ayo. kuwi wis dadi tanggung jawabe wong wedok melayani jasmani maupun rohani. Lah lek wong wedok ora gelem dilayani apa jenenge nglayani wong lanang tuku apa piye?
Wong saiki murah 200 jos. Cangkeme iki lho. Kowe aja nyepelekke wong wedok lho. Iki tak Berarti merendahkan harkat martabat kaum wanita kowe. Tidak merendahkan, Bos. Tapi non sewu wong wedok yo kudu melayani jasmani maupun rohani. Kowe nek nyepelekke wong wedok, omonganmu kleru lho kuwi. Lha apa? Kowe kok nganti hidup wong lanang, dituntut karo wong wedok bosok kowe. Nyapa? Kudune iki hidup seorang wanita. Kok iso? Tanpa seorang wanita sapa sing menghidupkan dekmu sapa? Loh, aja salah lho kowe. Napa? Teko cacah iki lho. Jam 5 esuk engko hidup dhewe iku. Wis mak tengil. Kok iso? Wong wedok ki rekoso, Mas. Kowe nglairke sing ngukir mripat blalak-blalak sapa? Ning jero wetenge ibumu biyen. Sing iso gaweni kuping apik sapa? Ning wetenge ibumu, Mas. Sing gaweni irung bolongan iso loro sapa? Ibumu, Mas. Lambe iso apik ngene. Biyen ibumu, Mas. Iso gawe kaya ngene iki lho. Bathuk ya iso ngene iki. Sing gawe ibumu. Janggut iso apik ngene. Sing gawe ibumu. Tangan ya iso apik. Sikil iso apik. Wirung iso apik. Lambe iso kabeh wong wedok. Lah ya, lah iki sing sapa sing iki? Lah kok malah gedhi lho dekmu. Lah kok tak cekel mak melenos. Daerah pegunungan. Lah wong jatine ning kono lho, entunge ning kono. Ha iki karepe dipepes karo welas. Tak tapu lambemu iso. Kok entunge kok mungker. Aku ibu iki. Aku ki ibu ki parut bapak sekarang itu persamaan gender. Emansipasi wanita. Wis ora ana bedane antarane wong kakung karo wanita. Guyon kenyeh. Ini ki aku harus sampean ki dulur. Ning piye carane ben iso ngejak masyarakat iki lebih bahagia. Ya guyon. Ah guyon-guyone kowe. Kowe perkara kae Dewangi Pemuda kae. Iya. Mangsamu hidup kok lanang. Grup kok kuwi karo aku ndek grup panguci. Apa kuwi? Paguyuban munjuk ciu karo aku. Mulane anakmu kaya gendul kabeh. Wong kok sembrono. Ibu-ibu ki nderek seneng. Iya. Kejak anake pengen seneng. Gandengan karo garwane, pengen marem. Ora mbok yak-yak ngono kuwi. Gak guyon-guyon aku. Aku ki ya piye-piye adimu. Kowe mbiyen tanpa enek ibu sapa sing aku lairne? Iya ya guyon. Ngono kuwi bek ngene wong tuwa ora enak blas. Guyon. Aku ki karo ibu ki lek seneng. Surga ada di tapak kaki ibu. Guyon. Guyon. Aku lek kadung mambu ciuno lanang doyan aku. Aku ki nek mbok sayang ra apa-apa wong wujud tresno karo dulur. Iya. Sing gak kuat siji. Apa? Abadmu. Wah, nembang. Wah, iki aku giding aku. Loh, ngapa? Dikei beluk. Lho piye ta? Wis klambine ireng main ning alas kei beluk malah kaya metune gendruwo. Samu. Ayo, ini kan kita mengedukasikan anak-anak. Iya. Ben kepiye kenal dengan tanggal-tanggal nasional. Tanggal tak omong. Lah arepe mati aja diempet. Mati ndasmu kuwi. Wong keluke dipasni cangkem kok. Loh, wong keluke kok mburi asline sing ngepasni cangkemmu ya. Ora. Ayo kono, kamu harus tahu. Religi. Ini 17 Agustus itu hari apa? Tapi didelok lho, didelok. Loh iya sih 17 Agustus itu hari apa? Kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, aku kudu hafal, ya tahu sekolah toh. Tahu ora. Tenanan. So. Saged toh. 17 Agustus. Kemerdekaan jane budek jane kuping kuwi. 21 April. RA Kartini. Lagi ini pinter. Tanggal 10 November. Hari Pahlawan. Apik. 2 Mei. 2 Mei Pendidikan Nasional. Apik. Nek tanggal 31 bulane September maleme Jumat Pahing kuwi apa? Geblake pakmu. Kok nyapo kok geblake Pahing lho. Geblake pakmu ya pakmu. Lagu apa? Apa? Amane no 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 le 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 lo lo le le lo. 17 Agustus tahun 45. Berarti tahu sekolah. Tahu. Lo le lo le lo le lo. Lo lo le lo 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 le lo. Halo Bandung. Surat Garuda Pancasila. Aku iki malah yang kena beluk iki rada lali aku.
Iki kok goblok. Ganda Pancasila. Lah kowe kaya. Lah nek halo. Halo Bandung. Ngono. Halo Bandung. Kuwi lagi didelok to. Halo Bandung. Didelok ngono kuwi. Dirungokne. Nah, dirungokne pamane. Baleni. Ya. Lo le 17 Agustus. Lo Halo Bandung. Halo Bandung lah. Iya. Ya we. La le lo le lo. Kita Pancasila. Nah, ya we. Kita Pancasila. Kita Pancasila. La le lo le lo. Apa? Pisan kan. Lelo le lo. Kuwi pas nyanyi sulut ning banyu kelep akhirnya. Kowe iki nek dijak mari kleru Pancasila. Angel. Kene, jele. Bingung mana. Mas, nyuwun kotmu Mas, coba Mas. Nah iki campur sari iki yo Wonorejo lho. Apa iya? Dadi iki panggung iki yo tak Wonorejo. Masyaallah. Son ki yo Wonorejo. Iya, iya. Campur sari ki yo Wonorejo. Alhamdulillah. Dadi kabeh ki Wonorejo. Dadi wong Wonorejo lek duwe gawe yo ora usah nangkap apa-apa, ora usah kok ngendi-ngendi, yo cukup campur sari Wonorejo kene wae. Wah, tepuk tangan kagem Wonorejo malam hari. Sone yo penak kaya ngene. Berarti sone ditimbali yo sampean maringi Loh, bebunga. wis to. Aku lek karo cah-cah iki ya nun sewu iki saiki kanca kabeh iki. Sedulur to. Aku sombe nek ning Wonorejo ya tahun ngarep ya. Nggih. Kuwi 50%. Alhamdulillah. Wis, Sedekahmu tenan. apik tenan. 50% ki separuh harga ya. 50% DP, engko 50% pelunasan. Jadi pokoknya 50% aku. Nah. Engko mulai entuk door prize kowe. Apa? Patunge welas. Lah kepala apik kowe. Ini mangsamu. Ya kene. Iso nembang ra? Iso. Nyeh. Awake dhewe lek main ning pagri ini mah kaya narapidana. Omong ngono, Mas. Heeh. Sing bakul kacange omongno kon ndelok penonton ngesore. Nyapa? Lah piye sing dodol melu ndelok sing ning ngesore ya mek nginangini tok jipuke ra ro. Lha iki dulure dhewe ya. Lah ki ra payu entek dagangane. Iso nembang mboten? Iso. Ya kene. Religi. Barang. Religi apa-apa? Religi kene. Saged. Iso. Aminor. Ya. Bismillah. Kan sing delok kan Ya iki sok ngaos kok, sok nderekke ngaji kok. Ya. Ngono. Bismillah. Saged. Iso. Saged tenan. Iso. Tak sodok dasmu iku. Kon aku adung nembang ora iso. Ah, Mas. Aminor coba. Magadir. Kuwi jenenge kleru. Lagune religi kok Magadir kowe kok nek tak tabuk kaya gamelan muni lho. Bener piye? Ning ning nang nang ning. Loh, lah kok malah cilik temu. Ki saya cilik tak gawe ngono kuwi ya. Ayo. Kurang tinggi sedikit. D minor coba. Nah. Lelo lale lale lelo. Ya masuk dulu. Begitu saya nyanyi, kamu juga ikut mengeluarkan. Mas. Semangat nggih. Semangat. Kita bojone ning Taiwan kita iki. Mas. Semangat. Sak nih. Ya. Wong lanang ngono belum mesake. Aku lek delok wong lanang ku anak itu langsung. Iya. Lah ngono. Sabar ngopo to? Mestinya bojone nyambut kene luar negeri. Sabar. Terus ngono kuwi rekosane wong omah-omah ngono. Semangat ya, Mas. Awakmu kira paling penak-penake wong to anak ya diopeni bojomu. Aku lek delok wong lanang kelingan. Kelingan tanggamu apa? Iya. Tanggamu, Enggak. dulurmu. Ora. Lah sapa? Bojoku dhewe ya lunga. Diomongi kok iso. Wong iki bojone enek tibake bojone enek. Oh bojone sik gambar ning kono kok iso. Ini terus nih. Kene sampean. Ya. Wong ki sing seneng selawat, Ya. gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah uripe manfaat. Amin. Saya Insyaallah. tapi kene iki nek nggon ngaji, Ya. ngademke pikir nentremke hati. Bener. Yo siap. Siap. Nek nembang kuwi kudu ditata Ya. antarane akhlak
ati Raga. karo raga. Kuwi sing iso diarani akhlakul karimah qalbiyah jasadiyah. Ngono. Lah nek ben barokah, kuwi kabeh kudu terarah. Antarane piye jamaah karo piye sing ning dhuwur. Kudu selaras seirama. Nek ngaji. Digoleki. Omong. Iwak bandeng. Jaluk. Heh? Jaluk. Loh. Nembang selawat iki lho. Kok bandeng apa mau mek ndok tok mau. Ndok karo jangan tewel. Iki selawat ora kok nggon suguhan mau. Tak kira nek ngomongi mau nek iwak bandeng. Ndok. Ndok. Pitike kate ya to. Kak, pitik kene apik-apik. Apa iya? Nggonmu pakanane apa? Pakanane ya katul. Kene Wonorejo. 521. Kurang hebat. Kene iki pemudane kreatif. Kok saged? Pitik kene ketoke mau pakanane silet. Lah, pitik kok panganane silet. Loh, lah ndoke separo iki pakanane silet kok. Metu langsung separo-separo. Separuh piye to? Ndoke separo. Oh, separuh-separuh to. Separo-separo. Oh, alah kuwi karepe ben sopan. Kok nek duwe ndok glundungan utuh, wedi nek sloloten. Mula diirisi separuh-separuh dahare ben penak. Ndoke mau disangan Bali to. Kuninge wis ajur. Loh, kok ajur Campur duduh. ngawur. Ya kok nek kurang ndok ya ndokku. Entenono aku sik. Wis teko nyawa diteni. Nembangi iki lho, selawat iki disuting YouTube lho ngawur wae. Wonorejo iki kondang lho, YouTuber sakmene mbane ngawur. Iki langsung patroli lho sesuk. Loh, Mas Ama ade iki tukang merkosa wong ya. Loh, patroli hiburan yang sangat menarik. Oh, iya, iya. Tontonan bengi iki. Iya, iya. Wah, ute iso ngenekke pagelaran iki. Wonorejo. Wonorejo ra hebat to. Hebat. Omongono nek mulih iki kuncine ndur lawang. Oh lali, mesakne lho. Tase Hermes. Ngene sesuk ya tagihan Bang Mekar barang lho. Ngene lek mlaku ora kok, mbok rasane ora krasa mlaku nyantel. Pak jentit. Kayak malah ngomongi putune. Kalau ndelok klitik-kluduk. Pacan aku seneng kok karo piyayi kene. Bojone wong teko le. Ngopo le? Sing go anak kalau Ya kowe. wis. Karo bojone mbok omongke. Kok iso? Cobi Mas, ngapunten. Salawat Nabi Muhammad. Iwa bandeng diwadahi tanpa ngapunten Mas, ngapunten kedap. Sampeyan iki ditimbali kanca-kanca rene kok ora mudeng piye to? Nyapa? Langsung kok iso. Langsung. Nyapa kok ora ndang nembang ki lho. Kelingan ngono. Aku langsung lembang. Lah ngapa? Pateh lho wonge. Kok yo rono nek. Semangat ya Mas, bojomu lunga. Aku yo ora iso nembang, Mas. Ya Aku apa? ora iso nembang. Lah ya apa? Iki enek sing nesu karo sing wedok. Sondi. Ae Di sirahe diwe sentolop. Popine anake digawa rene. matamu kuwi bakul kowe. Kalor ngidul bathuke kayak sentolop kaya apa, Mas? Wong nyuluk kodhok. Iya. Ora ada kodhok. Oh, iso. Yo. Yo. Nek aku nyanyi kowe ndang nyanyi. Aku piye? Alah teko neh, Mas. Layakno bojone dek iki nesu. Lah lawe kerupuk gawa rene. Pecan, kene apa-apa kok enek. Ya Allah, ngono kok welas ra iso dhuwur. Alah ya Allah, Masya Allah. Ya ampun, padahal panganan kene gokek. Aku mau rawani mangan tahu, Mas. Lah ya apa? Balik aku. Lah ya apa? Enek tulisane. Piye? Tahu 2003. Murah kuwi. Mah, Kuwi murah kuwi. gah. Sitok 700. Gah mangan. Lah apa mau mangan? Iki tahun piro? 2026. Sapa sing gelem mangan tahu tahun 2003? Kuwi ora jamur ta to kuwi. Kita ganteng ya goblok. Aja ngomong sik, Mas. Dipoto. Iku dipoto dipasang ning Ada di foto. Sesuk didadekne foto ronsen. Pokoke dhewe iki dagelan penyakit lho. Iki lho, aku tak delok ya. Nek gayane nek pager karo moto ya.
HP-ne mati. Loh, kuwi mode senyap. Senyap apa wong ora apa-apa. Mangsa ndoko lho ana Oh, kok ini, mangsamu. Engko dipasang. Lho kuwi lho mangsamu. Ya apa rek? Kon niku Surabaya iku. Surabaya. Kon kok ngomong ngono tak pongor temen kon kok. Surabaya iki rek. Iki Jok macem-macem kon niku. Kon kok dipasang nek fotoku dipasang kok. Nang ndi? Mbok ngarepe Gelora Bung Karno. Aku. Awakmu dipasang ning nggo ngarepe makam pahlawan. Lho, mayit aku. Tak sodok glosor kon niku. Wah, Kon niku ya apa? iso. Oh, Surabaya. Bu sehat iku. nggih. Alhamdulillah. Amin, Ya, amin, Bude. alhamdulillah. Wah, aduh ya apa iku? Tase murup iku. Jilbabe ana kertip-kertip rek. Apa gak diwe koyo son horek ae. Kalor gitu murup abang ijo biru lho. Coba kene. Koyo bojomu barang iki kon kreatif koyo Bude lho. Ah, Jilbabe kayak kertip-kertip. bojoku tak gawe kembang kok. Apa? Kene kembang melati, kene kembang mawar to. Sing tengah. Kembang api. Lho. Denganane mbledos ndase krowak. Lah kuwi sik siji gonen mulai nggih anakmu kono. Oh iso. Ayo ditirukan. Mulai wonge mulai. Iya. Mulai. Kuwi ndok Surabaya. Surabaya mulai Surabaya iku. Sepur jam 4 iku. Doho tak penataran. Penataran rek, ya apa kon niku? Metu Malang iku. Tati ya Bude, ya apa rek? Ndok Surabaya. Surabaya suwi ta? Suwi rek, Bar ndok Surabaya ndok ndi? nang Jakarta. Lho, No stasiun Gambir. lho. Stasiun Gambir. Ya nek Jakarta bener, nek Gambir tetep Gambir. Gambir. Nyapu kok Gambir gitu so. Gambir ya kewer. Surabaya. Liane. Loh, iki pena kok iso. Oke. Oh liyane. Oke. Oh tak golekne sing penak ya. Oke. Coba Aminor Mas. Campur Aminor. sari. Jet-jetane ya Mas. Jet. Ayo. Turi putih ditandur ning kebon agung. Turi putih ditandur ning kebon agung. Mas. Malu aku yo Mas. Nang ndi? Rodok sing dhuwur kono lho. Nyapa? Tak glundungne ngono lho. Lah wong wis nembang kok randang nembang ki campur sarinya ini sudah siap, sudah ready. Iki ditotong ngene iki karepe nggih ngiringi sampean, iki nggih nyenggaki sampean ki lho, Dlon. Lho. Iki ditotongne mbok kon napa jajali? Foto KTP. Lho. Iki dingge menyediakan sampean. Lah seru kok ngomongnya apa iki? Kok randang nyanyi ki ya ngopo ngono lho. Kok iso campur sari dituthuk lho usane. Liane. Ayo ndang. Ya. Turi putih. Loh. Kok padha? Kowe iki suarane tokno. Nek wis kene turi putih, awakmu langsung masuk. Oke. Ya Mas. Turi putih ditandur ning jan garangan pringi angel ra mah. Masuk rene lho. Masuk. Dia kan masuk. Loh, masuk ki suaranya masuk ke musik ini lho. Ora kok masuk rono ki ora. Angel lho iki ngetut iki angel lho. Kowe nek angel melu gandengan liyane. Gak iso ene iki tok. Wong wis masuk ki masuk suarane ora kok masuk rono. Turi. Kok sik cangkeme. Wong aku urung nyanyi kok iso arep nyanyi sik ki lho. Engko sik, engko sabar engko. Ora kesusu. Aku liyane aku sik tok. Aku lho lali kuwi aku. Ayo ning engko sik ora usah dadak tak ature ngono lho. Engko sik bar aku terus sampean. Aku Engko. Turi putih ditandur ning kebon agung. Aku jane ya iso. Turi putih ditandur ning kebon agung. Sabar.
Barengko. Astagfirullah. Saiki, Mas. Ditangkut. Cangkeme. Ganti wae lagune wis entek iki. Angel lho, melu kuwi angel. Aku gumun melu kuwi angel kan. Umet. Anu ngene. Sik. Iki sapa to? Ketuane sapa ning ngene? Ketuane sapa? Ketuane kabeh dadi ketua. Iki ketua kabeh sampean balik. Sing paling penting. Kami tua. Mbah. Sapa asmane? Sapa kami tua sapa? Mbah Purwanto. Mbah Purwanto. Coba. Kote tetep Mas. Mbah Purwanto. Coba. Mbah Purwanto to? Mbah Purwanto. Ya paling ora sing mandigani dusun. Mbah Purwanto pancen bagus tenan. Kote itu, ayo. Ya, oke. Piye ta? Ayo. Lesung jumenglung. Apa ki? Bali-balan. Oke. Aku sing buka, Aku sing nutup. aku sing gelar. Aku sing gulung. Nah, aku yang ngasih pertanyaan. Aku yang memberi jawaban. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nek aku takon ra iso jawab. Tapuk cakeme. Ali-alimu ning umah tok. Lah ayo aku lak ngomongi sampean to. Ya. Oh no, ayo. Sip ya Mas ya. Oke. Buat Riki enggak apa-apa. Riki. Kata ya coba ayo. Nah. Musik. Uye. Stop. Rambutmu ora iso ngadeg kok. Kuwi ben kita ngadeg tak wenehi minyak. Wah, kelemesen. Lemes. Minyak alami cap lidah buaya. Api. Tidak bajul. Ini lah bisa berdiri. Ya. Minyak alami cap lidah Bajul. Kita minyaknya kurang oke. Lagi rambut jegrak rambutnya kecing lagi. Loh, ini kan alami. Oke. Nah, los nih, apa mati los nih. Los ke piye? Bukan nek penyakit Cina kok iso. Hah? Yo. Bisi. Goblok ya. Ting ya. Iki ari-arimu kena tenan iki. Berak balas tenan kapok. Main ning alas los iki aku. Aku jan. Aku ning kene ngerti ngono pas rel lagumu ya, kowe aja mlaku. Lah ngopo? Gandul. Rumangsamu apa beruk ngono apa aku? Wah, ngino. Ayo, Mas. Oke. Uye. Masak lah. Mas, kameramu depno-rono, Mas. Lha nyapa? Lah kaya nek mboke dipangan anake ngono kae. Matamu ngemiki kae. Oh, kae ngono anake oleh bagian MBG. Ayo, musik. Siap. Uye. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Uye. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Uye. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Uye. Kowe kok sewengi kentekan uye lho kowe. Wong aku nyanyi kok ming uyah-uyah tok. Reggae mania. Reggae mania sik teteh kowe ora kelebon apa-apa. Kene wis kaken rong gentul ora uye kowe kok. Piye? Uyuh ngono. Malah susah. Ayo. Nek kene Pak Purwanto pancen bagus tenan. Oke, Sampean piyayine grab ya. Aku gimana? Aku gimana? Aku gimana? Ya kowe mengeluarkan napas. Oke. Itu. Setelah gimana kamu? Saya mulai bersuara, Hah? kamu juga mengeluarkan suara, napasmu keluarkan. Oke. Ya, oke. Musik. Oke. Asik. Biar aku. Napasnya keluar. Oke. Pak Purwanto pancen bagus
bagus tenan. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Kengko sing duwe son ki ku pegel lho. Lah apa? Lah kowe hak sewengi lagi dalmu nempel niku. Kowe ora sakak ngono ora. Lah jare napase kok metu. Aku wis nyanyi, Pak Purwanto teriak. Oh. Kamu juga teriak. Oke. Aduh gimana sih lu? Lu gimana? Kan Jangan malu-maluin grup dong. Oke, Bro. Ini kan grup yang sudah terpopuler. Gue tahu. Lu tahu. Lu nggak tahu lu. Lu tahu, Bro. Kok malu? Lu tahu. Loh, kok lu tahu? Lu tahu. Loh, gue. Gue, oh gue. Loh, gue ini aku lu kamu. Nah iya. Lu sama gue Loh, nyanyi reggae. gue itu kamu. Jadi aku lu. Loh. Nek kowe nduding aku lu. Loh. Nek aku nduding sampean lu. Nek Iya. aku dhewe gue. Nah iya berarti awakmu gue, aku lu. Berarti gue dulu baru lu nyanyi. Ngene lho, Mas. Lu dulu baru gue gitu loh. Nah iya. Ayo. Lu dulu baru gue. Loh. Guenya itu saya. Nah iya gue. Loh, Gue lu. loh. Sampean gue. Kalau gini Cari lu. Cari aku lu gue minta tapuk cakemmu kok. Pak, wis rasan gawe gue lah. Aku malah mumet deh nek ngrasani sampean. Lu gimana? Wis ora lu. Lalu. Gue Langsung bengok wae. Gue marah Gue matamu iki. Kowe dadak gue ora. Gimana aku? Aku gimana? Teriak. Oke. Musik. Asik. Seksi. Seksi. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Oi. Biayine krap. Oi. Nang. Oi. Oi. Dalam hati. Oh. Aku kok soswi gemes karo sampean iki. Jadi kon teriak. Bukan teriak ngono. Ngene lho tak ojo ngisin-ngisini lho. Timbali rene ado-ado. Nek wis saya itu nembang. Jadi gue. Gak nggih gue saya. Nek wis aku nembang, Pak Purwanto pancen bagus tenan baru kamu. Biayine grab ya. Oke, Ngono Bro. lho. Terus aku nyenengake. Siap. Oke. Ayo. Ya, oke, langsung. Ayo musik. Sik, Dok. Ngono. Angel-angel men to. Oke. Gas. Wah. Wah, Sik. Ketoke tua-tuamu kaya sing gitar to, Sok. Kok kaya kembar kok kono kaya kluthuk kaya itu. Ya persis ya. Jajal sik ndelok-ndelok. Men, kenen men iki jajal. Ken, jale. Kenen sik. Kenen. Masya Allah kluthuk iya. Jok kluthuk bengi ki loro. Ya Allah kaya padha. Halo. Dadi ngene iki lho, wong iki ora ngerti. Kowe kurang ajar. Ya apa? Iki nyambutke dinggo. Iki nyambutke ngoleh-ngolehne sembarang bocah-bocah. Yuh ngalah. Yuh kaya ngene kok dadak. Pondak blangkon 350 dadak oleh. Kalau saya gundulmu ini nanti yang 15 juta tak wehne. Lah nyapa? Sak ndase oleh. Yo kena ganti daster. Ngono. Ayo Oke, Cele. ya tadi. Mas, kluthuk ya. Oke. Ya, wah, Gluduk gue. Ya mek rada kinclong ngono. Ayo. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Piyantune grab ya Oh, nyenengake adi dalam hati. lanjut. Awas. Musik masuk lanjut. Tak. Masuk lanjut.
Aku tak di situ. Oh, Lah Odi ya. Lu sini lu. oke. Temponya agak cepat ya Mas ya. Ya wis, manut to Mas. Oke. Wah, jan hari ini lagi. klutuk jan. Lagi bengi iki aku. Nyapa? Dagel sugane galon lagi aku. Yo penak to, kene iki wong apa-apa. Oh, aku seneng karo ini. Temponya cepat. Coba, oke. Berarti sing depan sapa? Kamu. Oke. Siap. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Abyaine krapya, oh, kaya nangake Di dalam hati, oh, menyenangake di dalam hati. Jeng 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 jeng. Penak lho kok iso. Kok mandek. Loh, angger jeng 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 itu ending. Aku tak sing Ya wes, manut ya Mas, manut. Yo kene. tak sing Pak Purwanto pancen bagus tenan. Tapi yang tuh nekrap ya Oh oh oh. nyenengake Adi dalam hati. oh oh oh. Nyenengake Adi dalam hati. Jeng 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 jeng. cekuwak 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 oh oh oh. Nyenengake Adi dalam hati. oh oh oh. Nyenengake Adi dalam hati. Jeng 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 jeng. cekuwak cekuwak oh oh oh. Nyenengake Adi dalam hati. oh oh oh. Nyenengake Adi dalam hati. Jeng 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 jeng. cekuwak. Oh, Nyapa? kok terus? Loh, nek cekuwak ini nek. Angger cekuwak itu lagi. Aku tak sing cekuwek ya. Oke. Ya. Oke wis to sak Aku njalukmu. lama nggak cekuwek. Iya, sak njalukmu wis, sak penakmu. Sih Mas. Eh. Pak Purwanto pancen cekuwek. Hei. Cekuwek engko keri. Aku sing tak eling ku ya. Pancen bagus tenan. Abyaine krapya, oh oh, ala nyenangake Di dalam hati. oh oh oh. Ala nyenangake Di dalam hati. Jeng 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 jeng. cekuwek. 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 Jreng jreng. Wes Mas. Duh, ayo lagi. Bon, Aku tak jreng jreng. sudah. Kamu yang cekuwak. Bon, Lah ngapa kok wis? cekuwekku panas ya Mas. Ngene mocot ya Mas. Lah kowe iki yo kleru kok rumangsamu. Aja sok pengen menang dhewe. Wong ki kudu sak padaning liyan saling menghormati ora terus menangan dhewe. Saling cekuwek. Ayo cekuwek kok ya cekuwek karo kuwi jajal. Nek wani. Sing di. Loh, kok sing ndi lah kowe milih sing ndi? Aku tak milih sing pinggir dhewe wae. Ya. Awakmu sing pinggir kono. Wis iki. Aku sing pinggir dhewe iki lho. Aku. Sampeyan sing pinggir kono. Oh. Iki kan awake apik kaya koperasi merah putih. Cilik ngono dawa lho. Ngono. Kuwi tanganmu kae lho musuhmu ki. Aja sing nomor loro iki lho. Kemulan terus kaya ora sehat lho. Lha kuwi arep kuwi geng anu arepe cukur iki ngono kuwi. Kono. Kono. Sing pojoke gandengan. Wah, sok karo iki. Nyapa to? Masa iki didemong loro lho. Enggak wis. Satu. Kene Mbak ngantos. Yang ini lho Mas, lek wong lanang ki yo melayani dengan sepenuh hati. Nah, Wong ketok gak ono mike ya dijekokne mike Lah, ya Mas. Ah, kita wong itu kenyih. Selalu perhatian. Perhatian yo Mas. Iya, Nduk. Kata ya, Nduk. Lho rambutku madul ngono. Angine banter. Angine banter Mas ngisor jati ya. Wong lanang kok nyacat ayo dibenakno to Mas, dikenekno ngono lho. Kowe iki gandeng aku lho kene kok iso dadak ngurusi kluthuk ki ya ngopo. Kayak gandengane kayak wah kayak semangka tanpa biji. Wah. Bojoku apik kaya klengkeng Bandungan.
cilik, kulitnya tipis, buahnya manis. Waduh. Bojoku. Gede kok waluh. Kowe ora ngerti kok. Bojoku deloken to, dari sisi kiri kayak motor Yamaha. Yang mau harap antri. Aduh, kalau dari sisi kanan kayak Honda. Hobinya memang menjadi istrinya dagelan. Aduh, kalau dari belakang kayak Shogun. Semua orang lihat pasti tertegun. Aduh. Kamu nggak tahu. Kalau dari depan kayak kutilang darat, kurus, dada langsing dan rata. Aku biar aku. Awakmu Iya. di. Loh. Terus Duh, lah kok mburi malah kayak Isuzu Panther. apa kuwi? Itu sungguh-sungguh pantat bikin gemeter ya kayak. Lho wedi. Ayo. Ya ning mburi ben keluk tok ngono. Sayang, bah Iya. rambutnya di model kayak korden. Mas, Dalam aku Dek. ajak jalan-jalan ya. Pastinya kamu kalau sudah menjadi istriku tak ajak jalan-jalan ke 3 negara ya, Dik. 3 negara. Satu kita di Hong Kong, yang Di kedua Hong Kong. Tiongkok, yang terakhir kita di Kuala Lumpur ya. Waduh, naik apa tuh Mas? Naik pesawat. Naik pesawat. Wah, pasti asik sekali tuh. Sawan pengen dolan. Rasa gadoh, awake dhewe ben sore tengok-tengok ning bendungan Jegu ya. Nggih. Engko karo aku tak mancing wader ngono ya. Ya. Aku sing gawa anu nek. Sampean sing tengok-tengok tok. Ya wis to meneng ning kono engko mbok menawa awake dhewe ning pojok nilane sik mau gede-gede lho, nilane gede-gede. Masa? Iya. Mas, Dalam, Dik. golek ning luar negeri dia mami apa Mas? Maamnya sehari 3 kali ya, Dik. Pagi yang ringan aja roti bakar. Pagi roti bakar. Nanti yang makan siang agak bergizi. Ya, Pakai makan steak original. stick original ya Nanti Mas. yang kesukaan malam aku. itu baru kita chatting. Makanan yang lebih luar negeri. Kemangan Wow. giting. Kemangan Gak giting. ngerti loh Mas Dek Nggak Mas. ngerti bahasa Gak paham keting. Dek. Kalau Nanti gak tahu ning luar negeri. Kemangan giting ya. Aduh aku ya karo. Kita ya goblok. Kemangan giting ya. apa? Makan meja jajan. Mana kok ketek kok. Lali aku. Nanti kita Lu sing ngomong sing biasa lho. Rasa Pak. angel. pagi kita roti bakar. Pagi roti Siangnya bakar. steak original. Stick original yang malam Mas. Malamnya hotdog ya, Dik. Hotdog. Wih enak banget loh Mas. Enak gundulmu. Aku. Awake dhewe cuma hodok ya. Kuwi haram. Kuwi panganan apa toh? Hot ki panas, dok ki kirik ki mangan krengsengan. Kuwi padha karo apa ki mam tambul. Mangsamu. Iwak celeng enak, iwak celeng jos. Nanti tidurnya kita di Hotel Bintang 5 ya, Dik. Alah, Hotel bintang 5 dong. Eh, Nyaman. Tidurnya awak. nanti nyenyak. awake dhewe rasa bubut ning hotel nggih. Ning tengah alas ya. Mapo. Beber kloso, mbok menawa kamu diteleki karo manuk tilang ya. Ora ngerti coba. Aduh, bocah kok ayu nih kayak gini. Tak ada. Baduh. Aduh. Sampean dalemin ndi Cahyu? Ndi? Wonorejo ya? Wonorejo. Asmamu sapa, Nduk? Ica. Sapa? Ica. Rica-rica. Heeh. Aduh. Jan bocah kok ayu nih, Ram. Oh iya Mas, nanti kalau di luar negeri aku belikan baju yang bagus ya Mas. Tak tumbahne baju sing limited edition sing Limited metu ning Indonesia. edition. Dik. Nanti tak belikan yang bling-bling transparan ya, Dik. Oh Boh, iya. transparan. Iya, nanti biar kelihatan. Bahaya. Transparan bahaya. Nanti lek pas kini transparan gak posting pas ngisor. Iku mesti kaya enek susuh manuk manyar. Loh sing transparan ki lengene iya, tok. Kak. Ini yo tetep ngawur. Ya tetap gak boleh. Susuh manuk manyar. Sama lah saking Nduk. Sama tak kene klambi saka Godong Jati ya. Wong apik ngono. Dadi awake iki mencintai produk-produk tradisional. Oke? Ya. Oke. Wis to, dadi bojoku penak-penak. Tak jamin sak wulan melarat sampean. Engko kalunge didol, Nduk. Alah, alah. Keciliken. Ini kekecilan Gelange ya iki yo Mas. keciliken. Kekecilan yang ini juga Wong ya. bojone Om Klitik. Iya. Engko kalunge tak tumbahne sing rada gedhe, Nduk. Berapa Paling ndak gram? yo 150 gram lah. Iya iya Mas Ojo ya. guyu wong sembodo. Kalungmu sesuk Biar- kalungmu didol ya sesuk ya. Sesuk tak kalung nyarit gulumu nggih. Dadi ben padha bongko nek kabeh ora apa-apa ya. Rasah. Jajal. Pelokmu sepinten Mas? Pelokmu Mas, pelok Mas. Ora apa-apa ya, Sam.
Aduh, nyapa to. Piye to, Mas? Sana aku ya, Cuk ya. Weh, lenganmu gede men lho. Tapi cantik, tapi ayu. Ya. Oke. Sok ben apik, semir iki dipertahankan. Sing kene iki semir abang apik. Sok ben aja kaya bojoku ya. Rambutnya disemir putih, gelungane ireng. Terus Ndek iki pas main kok kaduan to, baru syuting malah kaya bekecot nempel tembok. Jadi ya ngawur. Tak rurung ya Cahayu. Pondine kaya garwaku. Nek ning gone Banyuwangi, aku pindha kaya Sida Paksa, sampeyan kaya Sri Tanjung. Yen mundhut saka ing tlatah Kadipaten Majapahit, Malawa Pati Bojonegoro, kaya aku Prabu Angkling Darma, sampeyan kaya Setyawati. Wondene nglerek ngidul ning Ponorogo kaya Den Mase Brata cempluk Warsiyah. Ya. Nek pamon sing India, Rama dan Sinta. Ngono. Ayo. awake dhewe cara Indiano sampan Sri Devi karo Serigala ya, Dek ya. Dadi sampean tak cokot. Nggih. Serigalane tuwek dadi ora nyokot mek ngemut. Nggih. Angko sing wedok ya mek sing wedok ini kae jogete. Apa kae? Jogete ban pokoknya terus jogete. Ding ding ding. Kawur ngene. Dawa ngayu pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara coba diajeng sampean melampah dari sana terus tindak rene coba sampean kok kono rono Iya, Mas. terus rene jan diajeng caketo marang punggah kang diajeng wah lagak lembiamu leh lumaku sak kedeping nitra jumaking suku kaya ndudut sakjroning atiku diajeng lakumu sing kene tresna sing kene setya sing kene tresna sing kene setya tresnamu tetep setya ya Dik iya Nggih, Kakang. Diajeng. Nggih. aja kon aku kuwi pupune gegeden pemuni wak ngono lho ya Wong iri kaya ngono kuwi ya diajeng. Lemu kaya apa? Sing penting aku tetep tresna karo kowe. Paribasane ning jaba nek bocah cilik kaya ngono. Aku jane ya tresna. lho kok jane tresna ya kuwi tresnanono kok jane tresna Nanging luwih gedhe tresnaku marang kowe Cahayu. Kaya ngene wong nandang asmara. Coba kowe mlaku kok kono diajeng. Aduh. Diajeng garwanipun Kakang coba caket teko karo Kakang. Lah malah kaya preman pasar Binangun. mbok kon melu dadi inspekture Sonhorek kae Lu sing ayu to sing luwes. apa To asah awakku iki kon bocah terus jajan. yen cedak tansah mula Irungmu ambles. Kosti apa Bojoku tak rayu lho, irunge saya ambles ya. kowe enak bojoku mbangir kok Bangir malah ngisini-ngisini. lah ngopo Dijak becek ngombe teh sing sulup irunge sik mak bluk-bluk. ya bluk-bluk ya bojomu kuwi nek iki lak bu klitik bojomu ya bluk-bluk ya besok kapan katakan kuwi lho Besok kapan Aduh. katakan jejer. Aku sayang kamu Jajeng. Aduh. sing wedok kok ora enek respon to tangane dikecupi ngono kuwi Ya meneng ae sing tak ambung tanganku dhewe.
Lah kok mbok ambungi tanganmu apa ya Lah, enak. pengen kok ya. Wah apa ki kok iso. Kowe kancane. Jejeran wong. Pindha mimi lan upama sira sira nah kodha terusno jajan tanpa prau sasadara ing jala adri kok ketoke ora kepenak ngapa to, Nduk? Kakang Mas Kliti. Kepiye diajeng garwaku? Aku haus. Wah, yen sliramu ngersake omben-omben bakal golek ki diajeng. Yang ngono kuwi lho Mas. Kalau punya pasangan itu Ora perhatian nono sekali. Kalau aku haus langsung Garwa sing ndak tresnani ya Cep. mung ya mung kowe diajeng. Sik gocono sik. kayak gitu. Iya Kakang. Kowe kono ndang di cucup nggon pucuke ya, Nduk. Nah, kepiye rasane, Nduk? Waduh seger sekali. Ya iki sing diarani tirta katresnan ya iki. Tirta Katrisna. apa jajan Aku yo ngelak loh. ngelak Oh, sing wedok Mimi. lemes. oke Ya kon dodo. Wis suwi. ndodok aku nduk iki sing diarani Tirta Karna Ah tirta iki banyu karena kuping kok. lah iki termasuk pasangan kopoken ya iki Mas, Kepiye diajeng? aku kok keringat dingin ya Belum. Mas. Keringat dingin. Keringat dingin aku Mas. Ngosik. Soalnya di tengah hutan seperti ini. Ya ngosik. Ngosik ya, Nduk. Wah. Dun. Wah, masyaallah. Sik ya, Nduk. Panjen yo kabeh iki kene mburi, Nduk, mburi. Masyaallah. Saman ya keringetan ndak anu jaluk tisu nih Ora. Golek dhuwit. Duh. Saman ya keringetan Oh. Pancen yo apa-apa ki tetep tak cawiske sampeyan yo, Nduk. Wis ora sah samar. Izin Kakak. Wah, pancen luar biasa. ndodok lho ndodok engko tak lit kayak ngedusi pitik ya Ya kono ndang dianduki kono. Loh, Ndang tak jedeki kok gulune nge. Kaya kaya apa? bulus. Meneng ae. Dah, bocah. Ada. Bah, kok enggak ada HP belum ya? Oh, puno. Ya kene, Nduk. Izin Kakak. Ngidam sarias oro Jajeng Sawah Kakak. Elin Biung ban tadi mbane kok lolak ngono to pi sik hop iki jane dapung kuwi nginah ngene kaya kakek ngombe pil cengoh ngono to cah iki kene biung ban kene Abdi, Nduk. ndorone Saman Abdi ya. Tolong nggih. Tukang ngentong kono. Oh, aku tekan tong. Kene tak jak plamen diluk ben apik. Wonorejo iki budayane mlaku kok. Kene, sampean kene. Mlakumu rada kaya wong wedokno ora iso to. Modelmu koyo nantang ngono to modelmu iki. Coba itu. Tak sikat. Coba itu lho kowe. Nyapa? Bojoku lho iki. Lho iya sabar wong nyilih. Tak contos to. Lah nyapa to? Mi. Sama tadi adik iki ya. Nggih. Loh, nggih. Nggih. Adik ya. Iya, Pi. Oh, papi. Jenenge papi. Papi ndasmu aku jenenge sapi kok. Ngono. Yo, Adik ya. Iki dadi adike. Dadi adike mbake iki adik. Lho apa kok iso lingkuh kene? Rono lho kok iso. Adike ya, Dek ya. Nggih. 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 Mripatmu murut. Coba.
Kentongane golek ngarep kono. Kene. Nduk, sampe lenggah ini. Sampe ning sore kono jajal dulu. Jan. Nah. Terus Pas. Diajeng garwa ngipun Kakang Dian. Dawuh Kakang Mas. Kalau. Nah, iki jan entuk kono iso. Nah. Abdine jadadoh kene. Wah. Ngadeke wangel. Was. Kentongane sing apik. Diajeng si Tanjung. Wonten dawuh katimbalan Kakang Mas. Wondene sakwise pun Kakang ana ing kadipaten kene ing kepara nyata kepingin dangu kedadian sing ana ing kadipaten. Diajeng si Tanjung. Nuwun injih Kang Mas. Sawetara ing wektu dina iki pun Kakang sejatine kautus dening Gusti Prabu Saladikrama. Nanging banjur sakwise pun Kakang golek tumbaling praja Mas telung plengkung gumono telung gelung. Keprungu kabar sing ora ngepenakake. Menapa menika Kang Mas? Diajeng si Tanjung. Yen aku krungu kabar Gusti Prabu Saladikrama apa wis tumandha ning papan kene. Kula mboten leres. Mas. Toprak iki tak omong ora tuk-tak-tuk terus ngono kuwi. Lah ngomongi kapan iki tuk-tak-tuk wae iki lho. sing ngentongi iki lho sapa? Lah kuwi tuk-tak-tuk lho. Pakune lho modot lho. Oh tak omong sik kok iso. Ben kepenak. Sik. Nah, halus. Si Tanjung, Dawuh Kang Mas. Sil. apa bener yen Gusti Prabu Saladikrama wis tumandha ing papan kene? Mboten leres Kang Mas. Piye? Mboten leres. Yen aku krungu kabar yen menawa para kabeh layakaning praja wis mangerteni kowe cecaketan marang Gusti Prabu Saladikrama. Ayo, kowe kondo. Kowe kondo. Iya apa ora? Suwi gitu. Mboten Kang Mas. Sik suwi gitu. Mboten. Ya gene kowe kondo mboten. Rumangsa. Wektu dina iki pun Kakang ra iso omong. Wiwit saka kadipaten ngarep. Kowe iki lho, kowe nek toprak iso gletak lho tak tonyo tenan. Sik suwi lho. Suwi ya semaken sik. Biung ban. Sama nyari dawuh katimbalan. Nah. Wonten dawuh. Wonten dawuh. Wonten dawuh. Nah, Suarane gowedi ngene. Dicilikne ra kena. iso. Putrane mburine. Wonten dawuh. Oh iya. Kowe kok ya ero. Ya Allah. Biung ban, apa bener yen bendaramu wis tumindak setting? Menika mboten leres. Piye? Ora bener. Kowe aja nutup-nutupi bak-bakan tumindak setting bendaramu putri, Saestu Ndara. Si Tanjung. Dawuh katimbalan Aduh. Kang Mas. Bos. Pripun Kang Mas? Ing papan kene tresnaku sundul langit marang kowe. Nanging kedadian kowe iki bakal gawe wirang pun Kakang. Sepisan maneh kowe kandha blok kowe tumindak setting apa ora? Boten Kang Mas. Piye? Boten. Kowe ora tumindak setting. Hei, Aja Kang Mas. yo gene kowe gawe wirang pun Kakang. Dur kowe cecaketan marang Gusti Prabu Saladikrama. Kowe tumindak setting ora? Boten Kang Mas. Sepisan maneh tumindak setting ora? Boten. Piye? Helgo. Ing papan kene
prasetyaku mung kanggo kowe tresnaku nanging yen wis ana kedaden kaya mangkene kaya-kaya kabeset pasuryanku njur kowe gawe wirangkun kabeh sepisan maneh ndak wene pangapura kowe kandha blok kaya jayu kowe tumindak setting ora Saestu boten. piye Boten. sepisan maneh ndak takoni kowe tumindak setting ora Boten Kang Mas. piye yo kene ora kowe lah kok me au Nikmat kok. Si Tanjung Yung Man Yung Man Heri yo kene kowe malah ngadoh saka Bendarang Putri Heri Wonten dawuh Gusti Pati, wonten dawuh. Kondo sadurunge ndak pidana kowe kondo Lajeng kula kedah matur menapa Gusti Pati, Gusti Putri menika mboten tumindak lepat, Gusti Putri menika mboten tumbak seceng. Wonten priyangkang dipun tresnani kejawi panjenengan. Kula menika dados saksi wonten dalam kepatihan. Sami trosing manah kula menawi menika dakwa maneka warna. Pramila saking menika sampun tuku kenging garwa. Inggih garwa menika tresna sanget dumateng panjenengan. Pramila saking menika kendel ndek wingi. Ayo Gustimu Putri tumindak setting ora Ayo gagi omong Gagi omong Gagi Kaget lah aku. Aku yo kaget. Aduh jangkrik. Yo aku ganteng aja yo. Ngene lah Masa kok. maju untul. Ngene lah kok pas entungku. Eh Tek langsung nundung langsung. Banget Oh iya. Mas. Beluh Langsungnya kerasa tau mak gadul. Beluh Ngene. Yo gini Terus ngesan deh, wis demok we. Wah ngene aku yo kaget aku mak gadul lho. Langsung dekku langsung sawi. Ayo gagi kondo ing papan kene ora ana wong liya kejaba kowe lan Gusti Prabu Syajikramu Tak lindungi. Maju Jeng Kang Mas. apa kowe ora ngerti kondange Patih Sidha Paksa nalika semono hei mbetengi praja yo gini nganti ana kedadian kaya mangke Si Tanjung ana wektu kanggo menehi pangapura kowe gage kowe kandha Si Tanjung Kang Mas. Kopokno lah ya. Oh, ngembok lah. Piye Mas? Tanganmu aja Rada surat. banter tipi papetno kuping kene lho Mas. Mau ya tanganmu heeh. Piye mau? Kok ngene nih kena tekku nek. Ora Mas. aja guyon ana sak ngarepmu lho sing mbok adepi sapa Dur kowe guyon wong loro ana ing papan kene mbok kira nggon geguyonan ngono apa Penjen matur kados pundi? aja kowe geguyonan ana sak ngarepmu sapa aku Loh, kalau awake dhewe kok lali. ayo Tanjung ayo lagi kowe Kang ngomong Mas. Ya Allah Kang Mas. boleh kursiku boleh Pati matane picek. kursiku boleh kowe ra Sing resinten kula mboten ngelek kok. Para penjan melumah itu lah kok. Loh, kaya nek tikus got. pangajan ayo Kang Mas. Kapejaana kula. Ananging kula pitungkas menawi ludira kula agondo arum kula mboten tumindak sedeng. Sik. Kowe kandha yen ludiramu anggondo arum, kowe ateges ora tumindak sedeng. Injih Kang Mas. Sak banjure kepiye Si Tanjung? Ananging Hmm. mbok menawi ludira kula agondo amis kula
tumindak setting. Si Tanjung. Injih Kang Mas. Becike sak kabeh kandamu ora bisa buka atiku kanggo kowe. Si Tanjung. Injih Kang Mas. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene. Waspadano si Tanjung. Kowe kandha yen lu diramu anggondo arum ateges kowe ora tumindak cething nanging kabeh wis kebacut tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene. Mas nyilih kerismu. Angel ram dudut-dudutane. Hei. Ing papan kene ora ana kanggo menehi pangapura kowe. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat, luwe becik kowe suwingke si Tanjung. Tuk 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 tuk. Yo kene mbok tangisi. Heh, yo kene mbok tangisi. Sing nangisi sinten? Bendaramu temekaning pati. Heh, apa njur kowe welas marang bendaramu putri? Penyantega kali kegarwa. Yo kene aku ora tega nanging garwaku wis tega nglarani atiku. Gusti Putri menika mboten lepat. Lho, apa buktine kowe? Kula aturi ngambu. Lajeng tak buktekke sak kabeh kan. Waduh. Kok urung mambu. Radi mandap. Waduh. Peluh ya urung mambu dia. Radi mandap. Lajeng Radi mandap. saya mudhun urung gondo. Mengkrek pun tanggalnya mambu piyambak. Peluh. Hei, si Tanjung. Waduh. Waduh. Kados pundi kahananipun Gusti Putri, Gusti Patih. Jebul gondone arum. Ateges garwaku ora tumindak setting, Mbak. Kula sampun matur dhumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak lepat ing menawa tetep nyamperjaya. Iya. Sakit raos ing manahku lho Gusti Patih. Gusti Patih, Gusti Patih, Gusti Patih. Kenapa? Utang pondo sarbondo utang duit sawet desa ini menyang sawon percaya bener kasang kuat resnen sakit kita bisa kita mati sakit tangan kula. Ais. Waduh. Sekop. Oh, burung nyanyi kan. Cek suwi ta iki. Sik tong tak susul. Kowe Lah wong atos kok. mateni. Kita ini sing mati. Apa? Loh. Kok enek sing urip sik tak gedheke ndase. Guna apa aku urip ning alam donya tinimbang kabeh bendera ketemu kali mati. Luwih becik aku mati. Allah. Gamelane meneng ae. Ah, ngene. Itu yo. Tinimbang aku urip ning alam donya. Luwih becik aku mati. Aduh. Aku mati. Lagi nyapa tuh sini ya? Lagi nyapa tuh melek ya? Ini jangkrik tenan. Wong turu mati ya mapan golek bantal iki lho. Mati mbok sanggon gon. Nek nggon penak ilmu batir. Ya wong loro.
Iki ya apik jak ngetoprak yan. Apik-apik sik ketoprak dhewe ya. Wonorejo campur sari iso. Masyaallah. Ketoprak pinter. Apik-apik. Ludruk iso. Loh, Wayang uwong lho ngedap-ngedapi. weh Ya mek sing nanggap tok sik urung enek ngono lho. yo bakal rame. Bakal rame. Wonorejo bakal rame. Nanti sok meneh wong Wonorejo, sok ben iki lek gawe campur sari saka ngendi-endi tetep campur sari saka Wonorejo. Lah iki Campur sari Wonorejo Jadul. Loh. Wonorejo Jadul Ini gitu. sini. Enek tulisane Oh, kok. Satria Budaya kan. Nah, kowe iki ngawur. Tapi apik iki jak ngetoprak apik. Cocok pinter kabeh. Iki kae sesuk, Nduk. Makasih ya, Nduk ya. Mi, makasih ya. Jan gemesi ya. Kaya anakku Nduk. Sesuk jangan mulai, Duk. Napa? Kena ngidulanan anakmu. Oh, anakku sakmene ya anak. Oh, lah iya iki nyenengke. Te tak jake duit nek iki. Sing duit arek duit. Nek iki nggih nyanyi enak iki. Iki nah. Loh ya ra. Jajal Mas, cene sepinten Mas? Cene Mas. Wah. Ya ampun. Yen aku kangen karo sliramu. Mek coba. Karena ini jak mesrape. Aduh, kaget ojek rek. Tak sayang fotomu neng kamarku. Langsung. Jadi jenengan. Kowe ra krasa Kali Mas itu. tak batin saben dino Ora bakal ilang. fotomu ning kamarku. Ana campur sari. Nah, ini memang dambaan. Alhamdulillah. Dambaan masyarakat Purworejo. Alhamdulillah. Mbak Wonorejo. Sunarun sangat ya. Engke semangga. Ngapunten. Mas Jo. Dalam. Ini biar dilanjutkan konco-konco Satrio. Ya, Satrio Muda. Yang jelas, Satrio Muda. awake dhewe mengerti HUTRI ini Mudah-mudahan. tidak semata-mata awake dhewe seneng-seneng hura-hura mboten ning tirakatan nyenyuwun syafaate saka pahlawan-pahlawane Betul. awake dhewe sing sampun kapundhut wondene. Kaget ya. Kula nuwun. Monggo. Wondene awake dhewe lak ming nempil kamardikane kanca-kanca campur sari. Sing penting jas merah. Lah, ya jelas dong. Jangan melupakan sejarah. Heeh. Bahwasanya perjuangan para pahlawan dulu demi memerdekakan negara kita yang tercinta, Amin. negara Republik Indonesia. Amin. Kita sebagai warga masyarakat Indonesia tinggal menjaga kerukunan, kedamaian dan juga kelestarian apa yang ada di sekitar kita. Tanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI, Ya. harga mati Pancasila Sakti. Mulane bengi iki nyawiji karo Satrio Nggih, Budaya, nggih. karo Mas Dwojo. Amin. Iki PPDW PPDW. sadurunge sampean mengkundur, iki aku ya mek ngalurake dulur-dulur Nggih. dijaluk dhisik Mbah Wo sak bolo kanca Siap. karo panitia jak rene dhisik Nggih, ya Mas nggih. Dik ya. Siap, siap. Dadi ben foto Konco- bersama cek duwe kenang-kenangan. Kanca-kanca pemuda, kanca-kanca panitia, Panitia. Bawa, Soyo, Monggo. ingkang kajibaing dalem nika ngayahi Monggo. kewajiban. Kula aturi tindak di panggung. Betul. Kita ambil dokumentasi malam hari ini. Oke, oke. Siap. Satrio Budaya, insya Allah tetap budaya. Amin amin. Anjayeng bawono. Ya Mas, monggo Mas, mriki Mas. Karo lagu apa? Karo lagu ra apa-apa. Oke, siap, ya. Mbak-mbak nek kene kabeh ngadeg ayo. Ya, kene, Dok. Kene, Didampingi kabeh iki dulure PPDW. Nah. Lica, kene liwat kono ya ora dadi ngopo. Liwat ngendi wae kena. Nah. Mas Hermono, monggo gabung kabeh PPDW. Ini mudah-mudahan menjadi awal pondasi dalam membangun kebinekaan yang hebat, Mas. Ya, Nggih. Insya Allah kanca-kanca pemuda, PPDW, Paguyuban Pemuda Dusun Ke Wonorejo. Insya Allah Nah, ya. tetap sukses dan Amin amin amin. amin. Dan ini sudah berjalan kok, Oke, oke. Mas Jo. Amin, amin. Setiap 2 tahun sekali, Alhamdulillah. nanti geser Wonorejo Kulon, Oh, sok ben ngoten ya? geser nang gone Wonorejo Etan maneh. Jas, Yuk jejer sing rapi. Muga- Anak wedok posisine nang ngarep kono. muga-muga sok tahun ngarep bisa ketoprak campur sari. Lah, ya iya. Ya. Ya kene tengah kene ya. Aja sini ya. Ngeten melingkar aja, melingkar. Ya. Lainnya di sini. Panggungnya apa? Ditata mubeng, Ya. munyer. Nah. Ya Jogja istimewa ya, Jogja istimewa. Ya. Wonorejo istimewa. Ya.